ya Allah ini iki. Heeh. Monggo. Pasukan tari semoga kami witan. Bareng-bareng kolaborasi kalian Konco dan Rowak. Nada Sanjaya. Oke. Wonten Arum Wangi. Semoga gaspol masih. Ya ora wis sik alon-alon ora tek aja karyam pekan iki nas nas lan guys. Jadi yo. Ayo tek penghormatan tek hang nomor 1 tek. Salam-salam mulung kanggo dulur-dulur hang ana ning SP 3 Pangkalan Dalur. Hang nomor 1 tek briangkat ana tek. Yo. Thank you.
Pinjaku.